Kelawan haramin jikuwe Pak Kodi alu jurota ing upahan ala mujara ditalki nili jadi ngatasi meligi tomuhum nalkin ijab namanya jadi anawang ijaban jaluk diulang sebuah ijab kobil kubie kuih mau Pak Kodi penguluh haram jaluk bayar bayaran idlakul fanta krono orano kapeksa iku maujud utorano merdi-merdi iku maujud idal gaib dalam menggono-menggono talqinul ijab wa sabakalu al-alama Umar al-Khata ngono ligunge jadi orano kewajiban mohum utawa meliki nalkin dateng wasabakalan di sini ueng Syekh Ibnu Ziyad mau sopan alamah Umar al-Fata sopan alamah Umar al-Fata bilitai kelawan awe fatwa biljawazi kelawan jauh jawa sorok fatwa nih al-alamah Umar al-Fata keno inlam yakun keno ning syarate inlam yakun namun uraono sabokodi wali al-warati itu wali ini bang wedo nak jadi wali nih ya apabila tidak sebagai wali kalau sebagai wali ya tidak apa-apa bakola dahulu soal alam kita lakin naik dalam nalikane nalkin tau mulang sobo simulang al wali wajahu dimau kita lakin nalikane nalkin tau mulang sobo mau Pak Kodi Pak Kodi mau ngulang al-wali ya ing wali wajau jalan jujur lanang sirota nikah ing sirota nikah ya falalu mongko iku tetep bagi Kodi ayah huja utawi yang tau jalo tau jiko kono sawo Pak Kodi wah maen barang kita pako kan mufakat kono sawo mau wali utawa jahuj mau ala ing atase ma birido kelawan riyo. Gua ing kasura sanajanake apa mah. Lho ngono. Jadi kalau dia sebagai wali, dia sampak kondi kena mulang. Kena mulang dateng wali lan jujur wadon. Mulang tentang sehot lafale ijab kok. Lan Pak Kondi kena njaluk bayar. Ngono senajan bayarannya akeh nek orang njaluk nek orang bayar semene ya aku mau mulang ngono in lam yakun la waliyun gairu wa in lam yakun namun ora ana lae iku tetep kudu marah waliyun sapa wali gairu kang saliyane kodi yo falesa monggo iku ora ana mau falesa monggo ora ana orang-orang Allah juga tetap ke diri kondi ahli saya nama juga suci-suci ala ijab nikah yang ngatasi ngijab pake nikah li wujubi krono wajibi ijab nikah li ngatasi pak kondi kina ini ring dalam naniko lai salahu ahlu apa? Lain lam yakun laha wali waliun gaya ngono kalau wong wedok ku mau ke orang di wali waline hanya Pak Pengul Pak Pengul ora kena njaluk bayar ijab karena dia sebagai wali itu sebagai kewajiban dia maka dhewe ora kena njaluk bayaran wong dia sebagai wali intaha serampung apa kau ni soal alamah ngom. Wafihi lani ku tetap yang dalam kau. Kau berin utawi wicara. Ngono wafihi lani ku tetap yang dalam fatwa ngom.
nadrun utawi pemandangan utawa angen-angen. Lima krono barang tak koror kang setep apa ma anifan halim barang. Bismillahirrahmanirrahim. Walasti jaru darohima wadanani rolan ora kena apa apa jenane nyewa dirham biro-biro dirham wadanani rolan biro-biro din minar sifatnya dinar lan darohim ghairil mu'arrofi kang durung dikokoti dikokoti ini durung dihiasi sing isih bentuk biasa litazini krono untuk berhias li ana manfaatana litazini krono satemene manfaate sepadane hiasan dia kelawan mu'arof iku latu qabilu ora nrimo kono apa manfaat mau bimalin kelawan bondo dadi mas perak disewa tujuane untuk hiasan. Lho kok isih murni durung dihias, durung digambar-gambar nopo. Nah, dikokot iki dingono ana niku. Ngono kuwi disewa ora sah karena tidak ada arti. Artinya tujuannya untuk berhias, biarnya sudah dihias dengan sebaik mungkin. Nah, nanti untuk disileh disewa itu kan kenal tujuannya nyewa mau kanggo hias. Toliki hakim sebagai wali tidak boleh menerima upah. Misalnya pun sekedar satu pihak keluarga maringin itu termasuk. Bukan apa-apa, niku bukan sebagai wali. Paham ya? Kalau tidak sebagai wali. Misalnya pun hakim sebagai wali, terus kalau maringin karena katakan. Ya bukan kena. Bukan kena, walaupun tidak. Kalau memang tidak ada wali selain hakim. Paham ya? Mungkin bayi manten atau pak dine kerabatnya masih ada, maka dia sebagai jadi wali yo penon jalur apa paham kan ya. Nah, sing ora kena mau in lam yakun laha waliun gueru falesal ambisain ala ijabi nikah karena dia liwujubi mergo dheweke mengijabkan wong wadon dia sebagai wali itu hukumnya wajib. Mergo ora ana wali liyane hadu. Paham nggih? Iki ana wong. Seorang di sedulur sapa-sapa. Orang duwe wali sapa wae. Wali kan kurang-kurang nggih. Bae pamane, lilike, adhi kandung, utawa kang kandung anake apa jenenge anake lilike iki termasuk bisa. Kalau seorang OKB, padahal wali itu apa? Hakim sebagai wali, tidak ada wali yang lain. Maka dia mengijabkan tidak boleh menerima orang kalau jalur opangan karena dia memang sudah sewajibnya. Mana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mergo kewajibane seorang hakim utawa pakoh untuk mengijabkan ketika tidak ada wali sama sekal lan ana waline mbombane mbok napa. Kondi pengulune sebagai wakil maka diperpilih. Paham ya? Jaluk bukan menerima. Aku itu maknane jaluk. Aku gelem nikahke anake sampean. Ning kudu bayar aku semene, nek ora gelem ya ora usah. Gitu. Paham ya? Aku disae jaluk sesuat ngarani maksudnya. Oh, mergani nggih. Mergani. Nggih, mergani. Ngono. Dan nak mau mulang sih gote ijab kabul ngono falau ayahku jama itafaqo alaihi diridho wa in kasuro wa in lam yakun laha waliyun ghairu ngono wa in kasuro jadi wali apa pak kondi pengulung mulang dateng nopo jenane
tujuh lanang tentang sebut kok ijab kabul ngono kuwi kena njaluk opahan. Oh, kok njaluk ulang aku ijab kabul wani bayar piro. Ngono ta nggih. Senajan mbok ingkasu ora digoyahi kuwi senajan bayarane akeh bang. Maksudnya njaluk tapi dengan ridho mufak mufakat. Ngoten nggih. Senajan aku ya gelem ora, ora gelem ya wis. Bang, ya iku wae pun biasa itu proyek di musal di nyerapakan tapi gratis gratis nggih. Nah sing wis iki ya gratis bayarane mau jazakumullah jayaan kairon kasih. Nah itu wong Jawa iki mau jazakumullah tok bayarane. Bayarane wong Jawa bayarane jayakumullah. Paham nggih? Yo ngono. Paham mboten, Pak? Aman kan kadang-kadang sok ngulang toh Pak. Bener. Ana ucap kalbu lan bahasa Arab sampai sing go taklek kanggo bahasa Arab ngono nggih. Heeh, ana sing go taklek gareng kalen lho. Ya kenal. Ora kok bahan bayar aku ya. Iki lha iki kan paling ora 500 ah nggih. Mamane enten nggih. Nak nggih tak ulang, tak ana tak tulisno, japalno. Tumama. Nah, kata wong Jawa ya bayarane wong Jaya kumuh. Jaya kumuh. Paham nggih? Eh ngono bismillahirrahmanirrahim. Ngono suarane ngono iki ngono. Eh bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amal wa amal mu'arratu ana pontai dirham. Autawa fidhah sing wis dikokoti. Fayasihu mongko iku sah istijaruh apa nyewake al-mu'arah alama ing atase keterangan bahasa kang bahas ing ma al-adroi sawo imam al-adroi ana krana sak temene sing wis al-mu'arah ya sese ana krana sak temene daruhi lan danalir ina indi ing dalem nalikane al-mu'arah ya khuliyo niku diarani hiasan. Jadi zaman dhisik duwite nganggo dirham, Pak. Duit dir, mulan sing ngarani duit kertas wis ora artine. Oh, itu termasuk apa iku jenenge akal-akalan wong zaman perang, zaman biyen, zaman penjajah diganti. Berarti sing asli ulama biyen kuwi dite nganggo dirham, nganggo din, emas duit kuwi. Nggih. Lah ono mulane ana wong nyewa emas utawa perak sing durung dihiasi, dikokoti, durung dibentuk. Ngono kuwi ora sah, nek dibentuk iki jarene as. Mergo tujuane kanggo hias hiasan, dirham, dinar, mata uang zaman biyen. Mulane cara hukum syariat kita sing diarani jual beli kok mau qabilatu syai'in bi syai'in bi idzni syar'i. Ngijolke sesuatu dengan sesuatu itu jual beli. Jagung dijolke beras. Ya ngono asline ngono iki, Pak. Barter. Nggih. Wong mriki malah ora diarani jual beli, malah diarani barter. Lho ngono. Apa iku jenenge sepeda dijualake apa? Jenenge jual beli sing asli kados niku. Ah, iki ganti kertas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus bunyi mau. Wa dimau huliyun wasi jaru huliyin sahihun wasi jaru huliyin utawine wa apa hiasan sahihun iku as sah kalung gelang klambi dengan itu hias hiasan rias nganten itu nggih iku sahot an kelawan pasti wa bi maklumati sijari. Lan kejaba kelawan jauh maklumat istijaril apa al-majul apa istijarul majuli apa nyewa barang sing disamarno atau sing dibodoni. Jadi nyewa ake barang harus barangnya jelas. Sontone piye Pak ajar tukang dadaro ini batil Pak ajar tukang mokorta yudawuh ajar tuh ajar tu nyewa ke ingsun ka ing sira aku nyewa ke ingsun maring seliramu ing dadarane ing salah siji omah loro
bati lo niku bat. Wes pokoke di antara rumah saya yang satu. Di antara rumah saya. Wes milih niku nggih. Ah pokoke tak sewakno kae antarané dua rumah. Salah sijine rumah lur. Kan ora jelas omah sing ndi kuwi. Mergo omahe loro, sing apik sing siji elek, sing siji ning pinggir dalan, sing siji ning jer. Kan ora jelas. Wong kudu jelas. Iku ora jelas. Iku ya ora as. Ngono wis kono nyewa mobilku sing ndi? Ngono. Aku nyewake sampean. Sampean tak sewani mobil salah satu mobil saya. Padahal mobilnya ana tel. Ngono iki mboten as. Kudu sing jelas, sing Avanza, apa sing Innova, apa sing apa kuwi. Apa sing kuda? Wa biwaki atir lil muktari lan dijogo kelawan dawuh biwaki atir lil muktari mawa bareng ya kau kang tumibo nafuha apa manfaate ijaroh lil ajir maring wong sing disewani falaya sefu mongko iku rasah alis dijaru apa nyewa ibadate maring ibad dijogo kelawan dawuh waki ahli muktari. Lemono, perkara sing tumibo dateng wong sing yen apa perkara sing manfaate mau manfaate kembali kepada orang yang disewa. Lemono malah nyewa kanggo ibadah niku rasa karena ibadah itu manfaate kembali dateng wong sing disewa. Wong sing disewa gitu. Ngono taji bukan wajib ya ingkang ibadah niat napa niat terus wairu nusukin ya kang sakjane ibadah haji kecuali ibadah haji disewa kuwi kena yo ngono durahe lho kok sampean wani kon ngajiake wani bayar piro 6 juta ndak kuwi jenenge angkat sewan ijarah ya. Kecuali ibadah haji ibadah sholat itu kan dene sholat ini nggih sholat kan suatu ibadah yang membutuhkan nih dan manfaatnya kembali orang yang mengenjalankan maka tidak boleh kan sama tak sewa tolong dino tak kon sholat terus ya lagi rakan nih mau ngapunten kiai ini masalah sholat di mereka. Kulo gagak turunanang wingi milar gitu. Dan iku mboten salat atasipun seminggu. Supami keluarga ingkang ngodoli kados pundi? Amin. Niate kados pundi? Niate. Niate ingsun salat dhuwur krana kanggo ngondoki sedulur kula nang jaet. Nggih. Nggih. Pardo lilahi. Malah kepenak sedulure wong 10. Ninggalin kok 10 dino cukup sholat imang waktu paham? Orang lain boleh tapi harus mendapat izin kepada keluar paham ya? Ini kok orang dikondoi ya orang apa-apa orang dosa orang dividiai orang dikondoi ya orang apa-apa ini kok kadang-kadang ngedalakan hidian itu harus boleh iya saya nang ya bayar fidyah atau dikon ondo paham ya ya iso fidyah iso bayar kon dikon ya paham ya lai anal manfaat krono satemne manfaat dalika ing dalam mengkono-mengkono ibadah lil ajir kudu tetep kudu wong sing disewa lan mustajiri ora wong sing nyewa mergo sholat poso iku mau ganjarannya kembali kepada orang yang disewa bukan kembali kepada orang yang nyewa wal imamat ilang kaya dene jadi imam walau finaflin senajaning dalam sholat sunat kata rawihi kaya dini piro-piro sholat terawih lo ngono jadi imam sampean jadi imam ya tak kontrak tak sew
kanggo aku ganjarane engko ngono kuwi ya ora ken ora kena ngono senajan salat sun kaya dene imam traweh sampean takon ngimami sewulan tak bayar 10 juta tapi kok ganjarane kanggo aku ya bangga udan bangga ora kena tapi menawi niku padane kol terusan undang apik kan mas oh kena dhewe niku niku kan kena paham nggih karena maca Quran niku ora wajib ni paham to dan salat kan wajib niat nginten usolli sunnata tarawihi rakaatan sa imaman ahlil umar Allahu akbar aku sholat tarawih jadi imam krono kanggo umat kan nggih kena ana Pak lha nek kaya tahlil maca Quran nah niku ya ora apa karena itu ibadah yang tidak pakai niat paham to mesti orang diniati kan orang masalah orang wiridan dikir karena benar Pak sama anak wiridan buat diniati orang nanti ngisun wiridan dan anak Rasulullah kan betul ya kan kadang-kadang makan seorang ustad kan imami sekelompok musola misalkan karena di situ buat orang imam tinggal tapi pada atau tengkota orang buat nggak begitu mantap imam kan imam sepalas sebulan dan itu teng masyarakat di dibayar nih pada pundi. Yo kena wae, sing ora kena kuwi dibayar tapi kanggo sing bayi. Terus aku tak rasa salat tarawih lah. Paham to? Aku nyewa karo Rika jadi imam bae lah. Tak bayar semene ini kanggo aku. Paham to? Nggih. Dene nak kono ngimami jadi Bilal juga bayaran bahkan dia minta ya ora apa-apa. Paham nggih? Sing ora kena kuwi dia bayar wong liya ning ganjarane kanggo sing bayi. Ya ngono sama tak dadi imam sewulan ning kene tak bayar 10 juta tapi engko kanggo aku. Paham? Ya tetep ganjarane kanggo sing imam. Meskipun mbok bayar, ya tetep ganjarane kanggo sing dadi im. Karena wong salat tarawih kuwi ya wajib ni. Paham napa mboten, Pak? Paham nggih? Jadi kaidahe ora sah nyewa krana nggo ibadah yang mana ibadah itu membutuhkan niat kecuali ibadah haji. Paham nggih? Senajan ibadah haji harus butuh niat, umroh juga ada niatnya, maka boleh dibadalkan atau disewakan orang lain. Ora basane wong Jawa ya badal. Niku wadah ora badal masalahnya apa? Nyewa ngon ngontrak neng nyewa tenaga paham nggih? Tapi nang sing Pak Hid umroh tapi yang sing perintah niku mboten perintah sebagai contoh nggih. Biyung kula pun pecah. Biyungnya nggih. Tapi kula umrohaken niku termasuk mboten apa-apa karena itu biyungnya sendiri atau orang lain tapi sing maringi wong liya Pak kula mau mari biyung kula diumrahke ya nggih kula bayar semene alhamdulillah. Paham ta? Kecuali sampean keluar dari hati sendiri melas karo tanggane. Padahal tangga bukan termasuk keluargane sampean. Wah tak umrah kanggo si A. Lah niku mboten kena. Karena tanpa izin orang lain dan dia sudah mati. Paham nggih? Paham Pak nggih? Nah, contohnya kalau ono to sering kula isih urip sampean korban, ngorbani kula tanpa izin saya itu enggak boleh. Paham napa ndak? Maka nyedakoi wong liya, ngorbani atau ngakekoi orang lain tanpa izin itu tidak as. Paham napa ndak? Nah, tafsirane aja nanti memang cara satu saat ini piyo, no sing nerangane ndak boleh wis mati kok dikikai boleh saja. Yang penting masih keluar. Kaya dene iki terjadi pada zaman apa iku jenenge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabat dari kelompok Juwayniyah wa sinten lho nggih. Matur dhateng Kanjeng Ros, ya Rasulullah inna abi wa ummi qad mata. Biyung kula mun pejah. Oh ngono.
Ahauja ala umi, napa kula nggih saking ngajike dhateng ibu kula. Ngono, kena. Utange kula saur kena, kena karena wa haqullahi ahaku bil kondo. Kanjeng Nabi jawab ngene. Biyungmu mati duwe utang. Kira-kira utangi biyungmu mbok sauri kena apa ora? Yo nggih kena. Lah kuwi mulane apa nek utang marang Gusti? Paham nggih? Kaya dene utang salat. Kaya dene utang haji. Apa meneh kok utang karo Gusti Allah luwih berhak disaur. Wong biyungmu mati utang karo tanggane wae mbok saur kena kok. Nggih mboten? Yo Kanjeng Nabi jane. Paham nggih? Ini saya mengenai masalah pun sholat. Bahwa ini pun keluarga buat masyarakat si mayit meninggal terus keluarga buat masyarakat ini perlu gimana-gimana sholatnya bojoku tapi anak lu itu harus wonten tidak boleh buat ini masalah pun karena ini mbak padahal wong liya kemarin tangga untuk menyebutkan sakit ya betul sakit, pokoknya wong liya nggih. Nah, orang lain tanpa izin keluarganya paham lho lah itu betul sakit paham ya makanya orang kena paham lho betul orang kena ngondori sholatnya wong liya tanpa izin kecuali biar ini saya urep, wis tau ngomong mbok menawa aku dak ana umure Pak Tando, sono mati kondo ana. Paham nggih? Aku salatku semene dino, pasaku semene dino. Nah, iki sampean wis. Lah, aku ora oleh warisane malah warisan kosong. Ora oleh warisan awal jenenge bondo malah warisan kondo. Ya ora apa-apa ngene ganjaran. Paham nggih? Paham betul Pak? Jadi orang lain tidak boleh tanpa izin keluarga, tanpa izin yang bersangkutan atau diwasiat. Paham ya? Nah, kalau menawi nyolati anak yang kogri, tapi ini kok bukan kenal. Oh bebas, betul masalah. Soron yang ini hayatu zen, kita malah api'e kon saben bengi sholat anisil kog kepada siapa sah? Karena ganjaran ini gede bagi sing nyolat dan meskipun nurakan mulanya hati-hati ini kum ya nah, ini kalau yang ngono anak kiai ngaji di YouTube ini ngono sholat di atas kuburan tidak boleh kalau mayatnya sudah gosok mungkin 4 hari oh itu payah wong ning ngene jelas walaupun bertahun-tahun meskipun mayatnya sudah hang kecuali mayit sholat yang dihuri makom ibu aronak itu rakan no karena dasar hadis no kalau seorang muin la taja'alu apa la anallahu ta'ala ala yahuda li anahum ja'alu masa jidha ambiya apa kubur ambiya ihim masa jidha wong yahudi itu dilaknat kali Allah sebab apa mergo dheweke kuwi ndadekake kuburane para nabi didadekake masjid. Artinya masjid adalah tempat salat. Paham mboten? Nggih. Ngono, tempat salat, masjid kuwi ora kudu masjid, tempat salat. Ngono mulane sampean upamane ziarah ning Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mergo biyen durung tau nyolati ora menangi to? Nah terus sama ning kono nyolati usul ala hadzal mayit ala Allah ora kena nyolati lha nggih ora kena nyolati ning dhuwur kubure nabi nak liyane mboten apa paham nggih meskipun sudah rusak wis bertahun pamane sampean di sedulur Kalimantan biyen durung nyolati gaib lha oleh takziah wis 4 taun ndelalah dolan merono lah sekali kan ya ning kuburan plus nyolati mai mboten salat gaib paham nggih lah ngono mulane kudu hati-hati ngrokke YouTube saniki nggih nah orang sing alim temenan iku ampun soalnya mangke dadi sesat dadi salah
Yes, paham bang ya? Tambah pak ya. Lorin makin terembak. Nah, si jumbul ini tuh tembulo ngomong kuar aku batu kiri ini Fatihah ya. Dan itu saksi bisa tuh nopo. Ya sepi santa wes cukup syukur setiap tahlil, syukur setiap sa. Mau kerja sana ini? Nah iya, mau Fatihah tak kan enteng. Mau nak ke rumah tanggane Pak Jamat sengeni Fatihah kok dikirim-kirim no. Bang nggih, lha sampean kalih kula maca salat to mriki re yo. Ngirimke selawat dhateng Rasul. Ngono. Bang nggih. Nggih, cek ora, Mang. Nggih. Nyalatipun wonten kuburan niku di atas kuburan di samping napa di nggih ning sisae. Bang nggih aja ning dhuwure. Nah, dhuwure kan sampean berarti orang yang wong syaratnya kan kudu wong sing nyolati itu harus sak mburine mayit. Tetapi ngeten ana keterangan. Cara ning muim ta ning hati-hati kan. Aja ngidak-ngidak kuburan. Apa meneh lungguh ning dhuwur kuburan. Luwe apik lungguh ning dhuwur api neraka. Paham nggih? Mulane ulama ana sing nafsiri hadis niku haram, ana sing mek. Sampeyan arep jaro bisa ada jalan lain tapi sampean kok ngidak-ngidak kuburan niku malah haram. Lah sing ngandere apa ndere sing mekur mawon hukume mek kecuali nek orang ngidak ora iso lewat kuburan sing sampean ziarahi karena saking penuhe kuburan maka tidak bu, tidak masal. Lah ditafsiri meneh lho ngono sing dimaksud luwe apik lungguh ning api neraka daripada lungguh ning dhuwur kuburan iku lungguh nguyoh utawa ngisingi kubur. Lah niku dadi tafsirane ulama meneh dhewe meneh. Lah ngono. Dadi sing diharapke luwe apik lungguh ning dhuwur api iku lungguh ning kuburan tapi ngising utawa nguy. Nak mung sekedar lenggah ngono tok ya mekro ora apa-apa. Paham nggih? Lah ono sing nafsir ulama ngono. Paham Pak Tando? Nah, cukup sekali ya. Nah, paham ya? Paham, jadi sampai sebelah petani ngono. Ya, sebabnya wonten teng kubur kan Pak Komawon bisa inai-inai inai-inai ini ini dan itu ngeri keliwatan itu malah dosa buatan dikinum di sini bu. Nulisan apa nih? Teng makom, kalau tunjat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun teng paesan itu. Nah, itu salah. Mboten sok kelewatan pada lewat langkahan itu pripun malah. Oh, ora apa-apa. Delange mboten apa-apa. Mulane aja maca tulisan kuburan. Kuwi carane taklimul mutale marake mripat cepet dawur. Malake lalin. Lalinan. Mulane termasuk sing jalari lalinan kuwi ya kuwi senengane maca tulisan ning kubur. Mulane kuburan rasa dirisi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena itu niate apa? Kan orangnya yo belajar, maka dia bukan termasuk Quran, maka boleh dipegang, paham nggih? Mau niate apa mbok tulisi nang suwi paisane? Tujuane ngalah barok. Ora apa-apa. Ana to? Yang diarani mushaf itu apa? Mushaf itu tulisan Quran. Apa-apa yang ada tulisan Quran yang litadarus untuk belajar. Paham pak? Sama nulis ayat kursi gede ini meriki. Tujuannya tempel ke ngalah barokah genorano jin setan melebu nengong. Nah ini didemek sama senajan. Ngerti didemek? Senajan sama orang di wundu, orang di keadaan hadas. Ya tetap hal halal karena tujuannya ngalap barok itu paham kan itu ini papan tulis sampai nulis Quran ini orang wudhu mentut nulis Quran demi papan tul ini ustad-ustad itu pinter nih ustad nulang Quran nulis papan tulis mentut sampai ditulis kok demi papan tulis ya dus karena ini termasuk mushaf paham kan cara takrib mushaf itu apa? Sesuatu yang ada tulisannya Quran li tidak rosah krono belajar nulis Quran apa-apa yang ada tulisannya Quran tujuan li tidak rosah di krono belajar
iku diarani mus. Kapan mus kaf yo hukume har haram aja turun tapi sukino langa masuhu ilal mutoh ora iso nyentuh ing mushaf sapa ilal mutahrud kejaba malaikat-malaikat sing suci sing ora kena kuwi mushaf sing asli ning kono ngono jarine paham la ya masuh ilal mutah terusane pripun nika la ya masuh ilal mutah terusane pripun tangzilu mir rabbil alamin ning para mangga kita bukan hanya Quran yang asli dari Lafzul Mahfuz. Oh niku nggih. Di sini pun juga ndak boleh karena apa? Tangzilu mir rabbil. Karena apa? Dawuh tangzil itu ya Quran sing wis diturunke niku. Oh, bukan hanya Quran yang zaman dahulu. Tangzilu mir rabbil alamin. Karena ada terusane tangzilu alamin. Maka Quran-Quran kita itu ya tetap ndak boleh dibak. Hukumnya har arambang ya. Ngomong saja mazhab kita mazhab Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i ya. Nah, kayak terjemah ya ora apa-apa. Hal artinya ngomak niku kan benar. Bukan mushaf. Nggih, yo tetep mushaf. Tapi ana tulisane terjemah maka boleh. Ada tafsirannya. Tafsire luwe akeh kuwi hal halal. Nek tafsirane padha ya haram, paham nggih? Paham mboten, Mbak? Kayak sampean nggawa surat Yasin ana terjemahi ana nekone-kone keterangan hati dan nek itu enggak masalah. Tafsir seperti tafsir Munir yang kita bawa ini kan luwe akeh tafsirane daripada Qur'an. Meskipun sama ngentut ya ora kok. Paham nggih? Masjid-masjid kan ini kurang sangat tulisan itu harap-harap itu. Nah ini kan tujuannya mengalah berkah toh. Mulanya kudu ngerti ini innalil muttaqina mafaza aqimi sholatan idul isyam dan lain sebagainya. Tuan-tuan yang masjid-masjid gitu mulanya niatnya tujuannya apa ngalah barok bukan kanggu belet. Paham toh pak? Maka digemek-gemek ya ora apa-apa. Paham to, Den? Sampeyan menek ning dhuwure, ngidak-ngidak ya ora apa-apa. Ora apa-apa, digemek-gemek ya ora apa-apa. Hal karena apa? Niat tujuan adalah ngalah barok supaya wong sing menjuru masjid ki dadi wong takwa kabeh, mulan tak tulisi. Ngoten, Bang, nggih. Inna sholatatan ha'anil fasa'i wal munkar pamane tujuane wong sing salat ning kene bener-bener salate berkualitas sehingga bisa tanha anil fasya wal munkar bisa mencegah dari perbuatan keji dan perbuatan munkar. Paham ora wonten, Pak? Ngono. Ana sing jenenge ayat meneh ayat napa niku, Guys? Ayat napa? 1000 dinar apa ana? Ya ta? Nah, 1000 dinar apa niku lho nggih? Mayatakilaha yaj'alahu mahraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Lan sak panunggale to sampeyan niku. Jenenge ayat napa iki 1000 dinar? Iya, 1000 duit. 1000 dinar. Nek belum maca kuwi wiridan kuwi omahe ditempel kuwi engko duwite ora entek-entek. Paham to nggih? Kuwi ya ora apa-apa. Meskipun sampean digowo go kene tas, go dompet. Wah, niate apa iki ngabak berkah dodolane gelar umpamane ya ora apa-apa. Paham nggih? Sing penting nak nguyuh aja go ning kamar mandi ora elok har. Paham apa nggih? Paham. Nggih. Menawi menika terbakar napa dibakar hukume iku niate. Mulane lebih biro la ilaha illallah terus diopo ora usah geger. Daripada gumletak ning pinggir dalan ya lu ngapik diobok niate ngreksa tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wong Quran ya kena diobok. Ning aja niat merusak Quran, nenyek Quran. Niate piye wae iki Quran padha rusak kececer-kececer. Nek ora diobok direksa angel. Engko ana angin madul-madul malah bahaya. Wes tak obok lah niate ngobok ngreksa Quran. Paham ning mu enten niku nggih. Ning apike dilebur kan ora mungkin gitu nggih. Wong tulisan kertas kok dilebur go banyu insyaallah ora iso ilang gitu.
mereka tintane iki apik. Biasa kese ora dadi-dadi. Ya luwih apik diop. Niate ngrep. Paham nggih? Dados sampeyan ngobong Quran sing wis rusak-rusak to hadis to kitab niat ingsun ngrep. Ngrepso. Paham nggih? Nah, niku ning muin mun jelas keterangan. Niate ngrep. Aku di kelangkahan dipun. Mboten napa-napa, aku kan wis ilang sarana tulisane, gitu nggih. Heeh. Sebabe ngoten cara ning muin membuang Quran. Nggih, membuang ayate Gusti Allah di tempat perkara sing najis-najis iku diarani kafir fi'li. Apa ora ngerti iki? Mulane nek sampean gawe ulung utawa menerima ulung ana wa min ayati niku aja dibuang sak nggon-nggon. Kok sampean buang tempat sampah dengan sengaja itu diarani kafir fi. Mergo ana kafir fi'li ana fi'il kafir kaul. Begitu juga asmane Kanjeng Nabi sallallahu mulane asma Rasul sallallahu asmane Allah saja sampean mlebu kamar mandi harus dilep. Ndak boleh. Oh, paham iki har. Paham ora ngono, Pak? Mulane nggih. Nek kamar mandi. Oh ya kena. Tapi marake fakir. Nggih. Paham nggih? Apike ya. Ya ning kamar mandi ora apa-apa ning WC sing ngono, nggih. Ning nggon wis il hamam marake yuri sulfak karo. Niki WC nek dobel kan kamar mandi. Nah, mulane nek iso ya WC dhewe kamar mandi diam. Nah, kiat tempat wudu diam. Ya enggak. Dan itu nek lebet kamar mandi sing jebul WC ndonga ajin adus mboten ajin kan ndonga niku no mboten ndonga masuk kamar mandi. Oh, masuk sebelum masuk kan ndonga. Doa sebelum masuk wis nah jalan ini wajah ngadus oh arep ngadus ya niatnya ya arep ngadus kan tetep arep nguyuh dong nah iya kok ngadus mesti pipis ya biasanya saya kata yang mulanya ya Allahumma ini a'udzubika min khabuzi wal khabath mulanya nek iso WC aja dicampur kamar man lah supaya campur itu paling tidak dipisah oh dikai sekatan oh ini WC ini kamar mandi paham ya. Kalau kagak sederet, kerja di Jakarta, Corona, kalau dari Tasya, dan niat Tasya, tapi sering nyelati gue sampean? Sering. Oh iya. Tapi nah jadi campur. Nah, kalau niat nyelati ini gue gini nerangkan nggak sederet, tapi kalau sederet kan lain paham. Oh, lain paham lain. Iya. Lo ngurus diterang no sampean, aku pengen nyelati terus kembali lagi. Kira-kira kena corona mati ning rumah sakit iki didusi napa mboten? Nek ora didusi ya ora kena di salat. Wong syaraté didusi ya harus dimandi. Nah, paham nggih? Iki syarat. Padahal corona sing kata ora didusi sih. Oh, ngono. Iya. Kecuali keluargane sing ngoyok harus dimandikan, maka yang memandikan adalah keluar harus siap terpapar oleh corona siap menengor keluargane paham to demi syariat itu penting sing kathah iki aja katokan jepe pesan sing dosa sapa ya kuwi sing berurusan wong ngomongke jare wis didus paham to mboten oke dosane pirang-pirang sing urip. Kalau ini sholat kekuburan, cara ngajak kayak gitu. Ngajak ke? Keluarga dosa mau ngerti ya dosa. Lah yang sing wajib ya uang dia. Nah orang oleh di dosi ya, sing orang oleh sing dus, sing dosa. Paham ya? Aku tadi itu waktu balik. Di masalah ini ku memandikan jenazah. Supami kulo ini supami ini. Supaya kulo menikmati yang istri kulo Medusi kula niki sakit apa mboten? Sakit mawon. Sing mboten sae iki wong wedok liya, medusi wong lanang liya padahal ada orang lain. Nggih. Atau keluar. Maka wong wedok liya ndak usah apike ning ora har. Paham nggih? Nggih. Paham. Sedulur niku sak niku. Bisa ketinggal ana kerabat, ana ora kerabat. Sing sedulur niku sing halal pijenane Kang Adi ponakan. Paham ya? Nah niku sing halal karena itu termasuk mahram.
ada pun orang lain ya kena. Apabila tidak ada orang lain, api elanang ngedisi lanang wedok ngedisi wit. Paham nggih, sampean bojone dhewe ya ora kok. Nggih. Nak kuat, paham, Pak. Sampame. Nggih. Eh, lah sampean Mas Ahmad ngajake piye? Sampean salat urung biyen, Kang? Ya urung ya padha salat saiki. Salat piye wis mati kok? Iya wis mati. Meskipun wis mati iki disolati mayit, nek jek urip ya ora disolati to, Dul. Lha iki salat gaib ya salat mayit, wong ana mayite ning kuburan, panane ning kuburan. Lho kalirane sapa? Lho ngaji mulane. Nggih. Ngaji kitab loro wae. Paham to? Itulah cacatnya selain NU itu seperti itu. Dia ndak mau seperti orang NU. NU ngaji Bukhari ya jilid siji sampai papa. LDI ora petil-petilan. Maka ngajine ning ndi wae kuwi wae mati urip sampai kiamat. Paham nggih? Ya ngono. Paham, Pak? Ya ngono. Pak Jaka sing kenal kuwi tanggane di LDI soalnya. Nggih ta nggih. Najis kabeh musyrik kabeh pokoke sak liyane wong LDI mulane diarani ses. Hartanya umatnya itu halal semua karena itu mutlak miliknya Amir. Ngono iku. Ya Allah, nggih. Nggih, monggo-monggo. Carane ngoten. Nggih, mulane kon kon ngaji diarani ngaji salat mayit. Jadi nanti nggih. Mergane salat mayit ki hukume fardhu kifayah. Nek wis dilakoni wong siji liyane gugur, ora kewajib. Mulane nek wis disolati ning kono ya api engko nyolati ning kubur. Api. Paham nggih? Dene kok nyolati ning kono nek ya ora apa-apa. Bicara ning mukmin ngono. Nek wis disolati api nyolati engko ning kubur. Nah, sing ora ngerti ya aliran terus di meneh iki anyar baru kok aliran kawak ning sampean baru tahu, paham nggih? Nggih. Gugur tapi kemudian mboten sunah. Napa nih? Orang yang ya wis gugur, Bos. Sunah. Ora kewajiban. Wis ilang, tidak ada tuntutan dia terus nyolat. Nyolat. Wis gugur. Lah umpamane kok nyunati piye? Ya tetep usoli al-hadil mayit arta atau fardhu kifayah. Niatnya kita tetap fardhu. Paham ya? Jadi tidak kesunatan nyolat di mana itu gugur sampai ya. Bukan amalia sunnah bu. Bukan, tetap diarani fardhu kifayah. Karena sudah ada yang melaksanakan, maka yang lain beda semua. Kayak ini korban. Sa'uma kalau seorang korban ini ya cukup. Yang lain sudah gugur. Ini kok ngelakoni kabeh ya ape. Paham dong? Mohon Pak, niku bismillahirrahmanirrahim. Napa? Teng papan tulis. Nggih. Tulis bismillahirrahmanirrahim. Pakte mboten saged tulis. Niku menawi suatu orang kata saru korban niku termasuk mushaf mboten niku. Nah, niate nulis kangge napa? Papan tulis kan belajar toh? Nggih. Lah, termasuk paten haram selamanya. Mulane kan padha ngerti. Paham nggih? Karena niate kanggo belek. Lho kok sampean tulisi paten kanggo apa, Kang? Oh, ngalah barokah. Oh, sing ngaji ning kene setane gendo lunga. Soale bismillah ora il. Paham to, Mboten? Halal to demek, ngene paham nggih? Lah, ha oh, ngalah barokah dan niat kanggo belajar. Kapan niate? Yaitu ketika nul. Atau yang merintah. Paham nggih? Kowe merintah wong. Tolong ditulis lagi, papan tulis tulis kabeh bismillah sing paten. Oh, lha kan apa sih? Yo ngalah barokah. Persane gun barokah kabeh santrine, murite, paham toh? Jadi ketika menulis itu lho. Jadi iki niat mau belajar ngalah barokah itu adalah ketika menul. Paham Pak Tando? Nah. Dan dia niate nulis apa? Mbuh ora ngerti pokoke nulis. Nemu. Nemu. Anu pun wonten tulisan. Oh, mosenten arep wong. Ya takon sing aweh. Paham nggih? Betul lah ide guru-guru sing nulis paten sebab tulisane apik. Oh, kan nulis paten. Lah nggih takon sing biyen tujuane apa? Mati. Lah ora ngerti ya seniate tabaruk.
Ya ngono. Lah nek niate ben ditiru. Murid-murid nulisnya gen apik kaya iki, lah iki jelas sekarang. Paham nggih? Karena jelas iku niat. Niat gen padha niru piye. Berarti kan nganggo belek. Pakai ini, anu umpamane mayit sambil salati terus wonten roh mayit mayit. Niku mayit niku asal pahala mboten? Yang sama sama. Mayit iki sing ora oleh pahala. Sing oleh pahala sing nyor, sing nyolati. Tapi meringankan anu. Ya enak di Singapura Gusti Allah Taala. Mulane apike sekali langsung wong sat. Orang yang mungkin kan ono yasfauna lahum fayusfauna lahum. Wong satus kuwi ndongakno dateng mayit. Fayusfauna lahum. Yasfau nyafaati, makna nyafaati kuwi ndongak. Wong satus iki padha yasfauna lahum ndongakake to nyafaati maring mayit. Fayusfau. Oh ngono. Moko den syafaati to ditampa dongane sapa lahum? Heeh. Wong-wong sing ndong mula nak iso nung satu seketika orang satu yang patang ngomong sebabnya yang sing dawuhaken nak ana kumpulan patang buluh kuwi salah siji sing dadi wali ne Gusti iki jaman biyen mbok saiki ana mborang wong biyen kuwi sak karo patang buluh mesti ana waline sih mbok saiki mbok mbok wali murid kabeh mbok apa paham ya Pak nggih, ngono iki ora asiane. Mulane lak iso paling sithik yo wong patang. Sapa iso wong sat? Mun mulane nek iso rombongan yang kedua ya salate ning kuburan, tapi wong akeh ora apa-apa ning masjid ngono ora apa-apa. Ning kurang sang. Li ana limama krana satoni imam musolit kula sing salat linasi maring awak dhewe ne musolit. Mergo sampean dadi imam iku ya ganjarane kanggo awake dhewe, ora kena dikontrak karo ganjarane wong sing aweh bayar ora iso. Ngono. Sebab sampean dadi imam ya salat ya niat. Ngono. Ngono pamane ngaro da iku ngarepe sapa wong. Ibtada ya. Sampean sawonge ngaro da iku ngarepe sapa wong. Ngarepake ya ibtada mongko ngantuk sapa wong. Iklan imam sapa wae sing kepengin jamaah karo wong ya silakan yo ngono wae lamyani senajan ora niat sapa mantau imam mau ora niat imamatan ing dadi imam yo ngono ya tetep imaman ing ngono layah tajura butuh apa imam ilang niate maring ni mergo jadi imam itu ya ora butuh niat ngono. Ngono bismillahirrahmanirrahim. La yahtaji ila niatin kal adzani wa dina adzan wal iqamati lan qom payasihu mongko sa alisi jaru apa nyewa ale ngatasé ma. Jadi adzan qomat. Adzan kan ibadah sing ora nduke niat to. Apa nek adzan bismillahirrahmanirrahim wa itu adzan sunatan ta'ala kan ora ono. Maka sampean bayar wong azan kuwi kena. Artinya nyewa. Oh ngono Kang, sampean tak sewa takon azan ning kene sesasi 3 juta. Ngono iki kanggo aku lho. Iso kanggo Rika. Ya ngono, ngono nggih. Niku ya kena karena azan itu termasuk ibadah yang tidak pakai niat termasuk imam mau Pak kecuali imam Jumat. Eh kok takon dadi imam, tak bayar semene. Itu ya kena karena jadi imam bukan termasuk wajib niat gitu ya toh imam kan orang wajib niat toh niat jadi imam kan hukumnya sun nah kecuali imam Jumat maka boleh dikontrak boleh dikon wal ujrah tu tai ujrah opan mukabila tu niku imbal balik li jami'i maring sekabiane ma ma'anah wiri ayatil wakti yang dalam sertane sepadane ngerekso wak waktu ngono kupang adzan itu yang ngerasa waktu temenan mau jadi imam gue yo ngerasa temenan mulai sama mau pang imam itu gue pagi bayar piro maling nyong oh bayar orang ngatur-ngatur tok paham ya imam mana ya ngono mana Mekah yo larang imam Masjidil Haram bayarannya 1 juta
kayak presiden Indonesia, ya tak? Nah, gini, obor-obor dibayar, orang dibayar di keroyokan. Awangnya dibayar. Lu mau nanti ngusir barang ya, orang mau cinta sih yang milih negara itu dibayar, kayak pegawai negeri. Paham gak betul gak? Mereka jadi imam, bantu tukang azan, itu ya termasuk wong sing ngerasa waktu, mulanya kena dibayar. Lu mau, wes gue tak kontra, tangguh aku ganjarannya ya, olehmu azan, olehmu komat, tangguh aku. Olehmu jadi imam, ya tangguh aku. Jadi sing kono ya nanti ganjaran imam, ganjarannya sholat tok. Ganjarannya sholat jamaah, itu likur. Mergo imam itu ganjarannya lho, eh gede. Mau ganjaran sih gede, mau dipek sih bayar. Tahu nama betul? Mulanya ngono, nak suku di tiake ya ngontrak wong tukang andan. Terus ngandan yo, senajan kowe ngolang-ngolong ning ganjarane sing apa sawah, sing bae. Anggo aku yo. Nggih, ini bayarane. Enak bayar 500 aja gelem. 500 kayak kaya uang. Yes, paham nggih? Nggih. Menawi tiang sing ngongkon tahlil padane kula ngundang tiang kan tapi tahlil nggih. Kula sing ngongkon nika pun paham. Langsal. Oh, merintah sampean. Sampean kan merintah kudu ngakon to, ngajak kan? Ngajak ngajak. Sampean ganjaran kudu kabeh kuwi. Walayung qasu. Oh, man dalla ala khair falahu ajru fa'ilihi. Wong sing ngejak kebagusan, kuwi ganjarane padha kaya wong sing lakoni kebab. Walayung qasu, wong sing lakoni ora dikurangi bilas. Paham apa ten? Sama ndang wong 100 ganjaran sampean padha tahlile wong 100. Ning ganjaranane sing tahlil ya ora diu, ora dikurang, ora dikurang. Dipendung wae wae. Nggih, sampean azan sing teko azan wong 100, sampean sing azan lho ganjaranane wong 100. Mulane cara Siti Aisyah oleh nafsiri wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila shalihah. Iku ditafsiri wa man ahsanu qaulan pokoknya luwih api, luwih gede ganjaran yang azan daripada jadi imam. Mergo azan undang-undang lo kan pada sholat. Oh, sing teko wong 200, wah ganjaran 200. Masjidil Haram, sing teko wong 1 juta, ya lo ganjarannya wong 1 juta. Karena untuk mana ini? Nah iya, ganjaran kayak ngono. Tapi cuma ini kiai. Masalah azan niku makin niki. Sapa imam niku azan diambil. Komat, iya. Imami. Ini kaya apa? Ini kuasa gajan apa? Yo nasib nih. Nasib. Nasibnya kaya ini desa. Andan dewek. Komati dewek. Ujian dewek. Imami dewek. Secara hukum. Hukumnya mek. Mulanya kan imami, kan ngomati. Wong wedok. Nah, no. Ini kuasa langsung lari. Oke. Paling desa, kiai desa, ini serkosor tok gitu kan, gitu mbal tok ora bejo sithik disengeni ya Allah nggih mulane bisa ki swarga dhisik niku mbah temenan niku wandan dhewe apa mati dhewe imami bagaimana hukumnya yo secara hukum andan dhewe apa mati dhewe imami dhewe kuwi hukume mek tapi ora ana wong iki piye wis ra apa-apa ora niku piye buat buat yo sekolah ganjaran nah buat gua sih nak dan ikut yang sih kan kemak botol buruk ya udah kita telepon mati ya dan ya ngono jadi ini ya hukum memang keruan dan dulu komati dulu imami dew dewe aja komati yo rek komati ya jono sing komat sing ibune komati bu supaya kan kita aja komati yo moh komati komati urip eh sam nggih napa makro yo ora oleh ganjaran yo yo ora mubah lha ganjarane tok wong yo teko-teko ki mau ora oleh ganjaran andan maksudku tapi wong-wonge padha teko sing teko wong 11 imame siji makmume sih 11 mulane kon imami sing wong wit wong wedo nggih oke dari baca paham ini masalah siang azan sing dikontrak bayar niku sistemnya bulanan mana
Itu berarti pahalane kan nggih sing prentan itu mbayar kan sudah tunggal. Lah iki kan bahasane. Gue ke tak kontrak. Atau tak sewa tenagamu. Beda nek ning masjid-masjid mung sekedar, beda ning. Kok ngai sejuta kok. Sesas. Sasi itu kan mung lilahi taala. Paham nggih? Lah sing azan kan anu asal pahalane. Ini orang ada ganjaran, dibakar sini paham ya? Ngajar ngelang, ini kan tahun ini tau jadi ada orang dibayar, bayar itu orang mau kaji rekosa, mau 6 juta, mau nak gelam ya orang 10 juta sampai mau kaji rekosa ini ngono ya ganjarannya kaji dibak sini, sing merin merintah, paham ya? Senajan sing diperintah orang ini rumah turu ini oleh ganjaran kan? Paham? Sampean yo oleh ganjaran duit. Wes dibayar. Kecuali nak mung ning desa-desa kene kan ora ana bayaran, mung sekedar tok, gitu. Oh, berjalan nggih. Niku niku jenenge menyewa. Nggih. Menyewa. Ngono. Nggih. Ah, ngene ngene ngono desa, duwe sithik sawulan ya dadi merbot ya ada nek ora ana ya ganjeli dadi imam sisan wah wis nah paling larang 1 juta iki jenenge ora ngontrak nggih niku mboten nyew mboten nyewa hanya sekedar dikei imbalan ngoten to paham nggih bismillahirrahmanirrahim ngono ah bismillahirrahmanirrahim dudu mau wa tazyil mayiti lan ngrupaka mayit wa ta'limil qur'ani lan ngulang kulius kabiane qur'an au bandi utawa sebagiane qur wa intayana senajan wajib ain apa ta'lim alal mu'alimi ing atase wong sing mulang senajan kiai iki wajib mulang qur'an tapi kok njaluk bayaran yo kena paham apa mboten nggih ana mulane ya pancen kiai sing cepet sogeh kiai dukun karo kiai jram. Ha iya, kok wani piro? Apa meneh sing ana ndang jutane wae tambah larang maning gitu. Lah iya, sing cepet sogeh kuwi nyen kuwi kok sing ngono nggih. Ya Allah ana tarife suwane. Tapi kenging niku nggih. Ya kena. Yo kuwi gajarane. Kuwi jelas jalu gajarane donya kok. Nggih padan. Lha kok ngomane anu ngontrak piro? Anu bedane semene yo, ana wayange semene. Paham to, Den? Lho aku turun Kanjeng Sunan, Kanjeng Sunan orang ngarani bayaran, paham, Den? Nggih. Aja madhang-madhange Kanjeng Sunan kali jogo. Wali songo ora njaluk bayar? Bayaran. Bayaran, oh bayar. Wah, aku turun Kanjeng Nabi, padha kaya kuwi. Kok bojomane Kang Masna, Masna sabun gak tau gedebus. Kita nggih. Turun Kanjeng Nabi Sunan Rasul pret, ala opo ngono. Wong ngaturi ya ora nganut Kanjeng Nabi. Nek nuruti ya wae nah. Paham mboten Pak niku? Nah, ngoten lah niku nggih. Ono wayange kudu mbayare semene nek di duang tak semene. Niku paham to? Lah iya jelas. Nah iya, bayaran wis bayarane donya mboten. Wis paham nggih? Nah, bayarane ganjarane sing pek sapa? Ya mung pek sing bayar. Ayo malah do. Ngono iku. Jenenge sampean kerja ning gone wong kuwi. Paham to? Nah, sampean takon macul nggih kula ora oleh ganjaran, Mbok. Nggih. Ganjarane wis tak bayar kok sedina 50.000. Wis kuwi bayarane. Wis, paham nggih mulane padha ngono njaluk tarif yo sing gedhe ora rekoso, ora oleh apa-apa kok. Ngono niku nggih. Paham apa betul Pak? Kuwi jenenge ora lillahi taala tapi lil ujroh. Paham nggih? Krana ongkos. Wis paham nggih? Al khabari sahih krana hadis sahih. Meskipun wong mulang Quran kuwi hukume wajib kok njaluk bayaran kan kata to? Wajib khataman Quran, nak khatam mbayari 10 juta khataman Qur'an. Wah, kiai njaluk bayaran aja disalahno, kok kualat sampean, paham to? Dukun njaluk bayaran aja salahno, wong iki ana sanadi. Gitu. Pas kae ora diantuk kala jengking, ngomong jempling-jempling goleki dukun ora mari mar. Terus Kanjeng Nabi sahabate
diparani salah erikan jaluk aku jaluk sugatan orang disuguhi ya saiki genten aku gelem nambani syaratnya aku dunia lho bayar cara khazinah atau asar jaluk wedus piro kayak telung puluh mau piro rambung matur Kanjeng Ros Kanjeng Rasul kula wau nyuwuk tiang tapi jaluk bayar surah popo tapi aku yuk dibagi ngaji Nabi orang mau langsung matur Kanjeng Nabi kok beribu Kanjeng Nabi surah popo nggih mulanya dukun jaluk nambani wong jaluk bayaran surah popo memang gajarannya ku kayak joker-joker itu kan ya yes, memang bayarannya semuanya itu bayaran bayang mbak hal aja dianggani har wah dukun ini kurang aja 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 murah ngajar-ngajar kan ya yes. Ya memang kan kena yang badan mantu nih tani apa? Orang mati bisa apa-apa nyatanya nasibnya orang mal bisa Allah bisa ngono dokter bayarin larang lu kok orang mati malah mati bi yes memang takdirnya mat apa yang nak wis mati pasiennya orang dibayar ya tetep dibayar paham gak ya? Nah yang penting ya aja menjanjikan aku gelem nambani ngobati paham ya? Nah mana lihat baru sohah wallahu alam bisa up ngono tengah Cina tengah Cipekeh itu aneh-aneh ono-ono kabeh gitu ya.